Ayo Bu, Bu Dwi. Nah, Bu Dwi mau dong sempat nembang. Nah, ya. Mah podo to nek karo boe, mah podo. Nah, neng Facebook diupload mau ngurung foto dia sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Bagus, nyawi istri saya itu. Nah, yo. Loro sesikat dalam Banyuwanginan Budui Gongewati yo sing pembalunge itu konsentrasi ya wah coba iya dah kayak apa dah nah musiknya kayaknya tuh ke loro sesikat ya yuk Banyuwanginan bro gados
dia sing nulis asli Eko Widodo. Walaupun lagunya sudah ada. Wah iya. Ini jenenge anu bro. Kalau kendaraan atau mobil ini dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu yang diiseni balungane. Ya aku mengalami diri juga melandari ya. Jadi selalu berkreativitas sing tanpa batas. Anggone kanca-kanca Bijolaras Indonesia piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik malah perhatiane para pamirsa. Oh, ngene ya, Dok? Iya, Mas Arek. Kadang-kadang tetap berkreativitas, berkreasi. Kalau bahasanya kreasi tiada henti ngono ya, Dok. Heeh, ya coba. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Oh, Ngawi. Heeh. Mbak Wanda karo Mbak anu Wiwik Irnawati karo Anjar Sari. Ana permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Om Farika sing saka Sidoarjo. Oh ngono. Ya,